Denoto kula Ndrawati kados pundi? Pandhawa anggone bakal nganake sesyukuran mintuk menawan nugrahaning Gusti Kang Ari Jagat bakal wis kasembadan yaiku srana sing patang perkara sepisan ratus-atus negara wis padha kumpul mring alun-alun Praja Ngamarta. Para among tani ya wis padha kumpul, Resi Brahmana pitu ya wis padha kumpul. Banjur sarasi nomor 4 ya kuwi Prabu Jarasandha wis bejah Ratu Kakang Murka minangka kangge sarasi patang perkara. Ayo bareng-bareng padha kumpul kae ana Eyang Maswamati, Eyang Abiyasa kang wis padha rawuh. Jlideng resa kakangku aku manut. Monggo kula pasrah dumateng masyarakat tatah Cigintung mriki kawula sak rombongan Yudha Budaya sampun paripurna anggenipun ngayeh tenimbalan minangka kangge hajat menteri bumi. Katalepatipun kula nyuwun pangapunten sak rombongan. Mugi-mugi tansah ndedonga dumateng Gusti Kang Akarya Jagat Jaya-jaya Wijayati kali saking sampe kala winantu saking karahayun kula lan panjenengan sedaya. Sugeng pinanggisane Wekdal wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.